Putri Ayu omah suwung. Piye Mas Har? Sida nglacak misteri omah suwung. Pitakone wiwit mau sak temene mung dapur tanggapan saka panantangku kanggo mbuktekake kalamun bangsa lelembut kuwi ana. Ora kaya anggone nggegeki teori halusinasi, ilusi utawa delusi. Kang nganggep menawa bangsa lelembut iku mung dapur panduga, sugesti apa dene imajinasi. Oh, daleme Pak Hirman to. Ya sida no. Butuhku rak nyadarake kowe yen sak temene bangsa lelembut kuwi ana tenan. Uga kalebu titahe kang murbeng jagat. Mula iya diarani makhluk gaib. Jalaran ora saben wong bisa sumurup, kejaba wong sing wis kabuka mripat batine. Iya, nganggo golek dina barang. Wiwit ganti ngucik-ucik perkara petung dina. Selasa kliwon apa Jumat kliwon? Mesti jer kliwon iku manggon tengah, pancer awak dhewek. Dene Selasa manggon ing lintang, Jaka Belek Mars. Lan Jemuah manggon ing lintang Panjerina Venus. Saranane kanthi laku lek-lekan utawa wungon. Ujube gayuh cahya wungu ultraviolet. Iya cahya kawicaksanan. Wih, teko jlimet ya Mas Har. Yo, saiki keri kowe saguh apa ora? Walah, aku ki wong sing demen ngadepi tantangan. Ujare wiwit kementhus. Layangan kae ora bakal mumbul dhuwur yen ora ngadepi tantangane angin. Ringkesing kandha, malem Selasa kliwon, aku lan wiwit sida lek-lekan ning daleme Pak Hirman. Mesti wae sadurunge lek-lekan aku kudu njaluk idi palilahe Pak Hartadi dhisik. Jalaran daleme Pak Hirman kang disuwungake kuwi pangupakarane dipasrahake marang Pak Hartadi, adike. Sedeng Pak Hirman pelalah melu putra pembarepe ning Jakarta. Omah gedhong magrong-magrong kang ing jero mung dipadangi lampu remeng-remeng iku pancen babar swasana seje. Letek sawang pating grandul, gek gandane apek gawe napas sesek. Wiwit sengaja tak umbar karepen bebas, tanpa nganggo tak abani kudu tumindak iko iki. Munda aku digawe dolanan sugesti. Ing jaban omah rawat-rawat keprungu pangelike Calapita utawa walang angkup nangka. Binarung ngekeke walang kecek kang mahanani wengi malih saya nglangut. Udakara jam 10 mau wiwit ibut nyerapi jobin. Ngarep desoir karo mites irunge. Sawise kuwi dheweke terus lungguh epor-epor lendetan blosor. Ora sila lan sedakep kaya patrape wong semedi. Sautara kuwi aku golek enggon sing mungguh ing sisih jero lawang utama. Banjur manunggalake cipta, rasa lan karsa. Nyedot hawa murni saka alam sawegung kanggo masuh reregeting batin. Ening amprih ening.
Kocap bareng ngancik wayah lingsir wengi. Srebel. Aku mambu sumrebete gondo parfum. Alus kaya parfum larang regane produk luar negeri. Lebar kuwi bolam panjeran maleh kedhep ndritil ora uwis-uwis. Bareng lan cat katon cat ora ana blegere wewayangan sawijining putri nganggo gaun malam putih semrawang. Embuh saka ngendi sangkane mlaku lengket-lengket nuju kamar jero sisih tengen. Saeka lawang kamar mengo, suprandene plas. Putri ayu omah suwung kasebut dadakan ilang kaya kesaput angin. Let sawetara wiwit ngurupake senter mini. Celorat-celorot nyoroti arah-arahe kamar jero sisih tengen. Terus brabat marani lawange. Tak sawang dheweke isih wae nyorotake senter minine menyang jeron kamar. Bareng wis mangkono banjur cekat-ceket marani aku. Ndang gage diajak metu mrebeki Pak Hartadi kang janji ngenteni ing bangku teras daleme. Menapa dalem suwung menika dipun tenggo Putri Ayu Lencir Kuning, Pak? Pitakone wiwit adreng kepingin ngerti kayane. Pak Hartadi ora paring wangsulan, nanging malah mak plenyut tindak mlebu dalem jero mundhut album foto lawas. Aku ngraita, kira-kira wiwit uga ndrenjuhi sesawangan kaya kang tak weruhi. Apa iki sing diarani halusinasi kolektif, kaya pratelane wiwit dek winginane kae. Ambak ngono aku sangadi alok-alok saja ora ngerti. Coba sampean goleki foto sing wujute kaya putri sing sampean weruhi mau. Perintahe Pak Hartadi karo nyorotake album foto lawas. Wiwit agahan bukai album, mripate nyunteng njinglengi foto-foto. Sakjroné album nganti alise katon tepung. Mligine tumrap foto wanita. Ora gantalan wektu dheweke bengok. Menika, Pak. Pak, inggih menika putri ingkang mlebet kamar mlebet sisih tengen wau. Ning sareng kula tututi kanyata jebul mboten wonten piyantunipun. Pak Hartadi mantuk-mantuk banjur cerita. Putri kuwi parabane Hesti. Putrane Pak Hirman kang biyene kuliah ning UWA, Universitas of Western Australia ing Perth, Kulon. Kacarita Hesti seneng marang nom-noman bule Australia. Nanging rasa senenge mau ora disarujuki dening wong tuane. Mula wekasane Hesti pilalah nglalu, ngombe racun oleh tuku saka Perth. Krungu crita mangkono saknalika wiwit terus nggapyuk aku. Diruket kenceng kambi bisik-bisik. Saiki 100% aku percaya, Mas. Bangsa lelembut kuwi pancen ana tenan. Usana bareng wis pamit bali ing dalan wiwit tak kandhani. Kalamun putri sing disumurupi ing daleme Pak Hirman mau kalebu bangsa lelembut jenis memedi. Godhaeng akeh memedi kuwi panjalmane rohe wong mati kang ora saklumrah, nglalu, kacilakan lan sapiturute. Roh kang isih rumangsa kaiket ing bebandaning
ngalam donya. Cuthel